Wani ora bocil iki. Wani ora ora wani balik wae. Iya kali serul. Ya maju. Lakonan semutar. Lakonan semutar dul. Kayak lewat. Gak nyangkut, aman. Aman.
Oh, pergi resek nih, Rul. Hah? Resek nih. Muncrat. Wah, darah muda lain gawane. Tenan, beda apa enggak? Barse. Ayo ini setengah dong. Hop, hop. Nato ngarep ya, Rul.